Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung merga kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sih.